Sampean tembeng apa, Mbak? Lagi nyantai, Mbak. Sampeyan maning ndi? Oh, aku main golek genjer iki lho, tapi kok ora ono ya. Golek ning ndi? Ning warung. Ya njaluk ngene Mbah Mat sih. Kirain tuku ning warung. Lek jeblone ya cek ramban gone tanggane wong ki lho. Yus, ben piye carane to, Mbak? Ben iso ngirit. Ngira tok terusan. Mbok kerja kono lho. Omahmu kan cedak pabrik to, golek-golek gawean. Sampean dhewe kan yo nang omah to pengangguran padha mbek aku kok yo. Iki lah aku jadi konten kreator, Mbak Dia. Konten kreator. Heeh. Konten kreator ki apa, Mbak? Halah, sing kaya ning siaran live-live ngono ki lho, Mbak. Sing, "Hai, guys. Aku lagi nih lho, guys." Ngono ki lho, mudeng ora? Lah, konten kreatormu kuwi sing nonton piro, Mbak? Kadang ya papat. Kadang yo telu. Kadang ya loro. Tak tinggal golek genjer sik lah. Lebih to, Mbak. Ngono tok. Ora genah ki lho. Wis.